sebat Pancasuda kala wau. Wong Jawa ki kudu njawani. Wong Jawa aja nganti kelangan jawane. Rak yo ngono to Dik Patih? Nggih. Nah. Iki pokoke wis melu. Melu ki meneng karo ngulu. Iya, tutukna. Dadi ngrabekke anake ora kena ampyak awur-awur. Kuwi kabeh ana itungane. Yen ora diitung tundone iki mengko bakal gelo tiba mburi, ngono. Gelo iki mesti ning mburi, ora ana gelo iki manggone ning ngarep Janaka. Nek ning ngarep ki jenenge pendaftaran, ngono. Inggih. Lajeng ingkang dipun wastani itungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi Bapa? Rada maju lungguhmu bakal tak wedharake sing jenenge itungan Pancasuda Janaka. Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dyah utama Arjuna kados pundi Bapa Panembahan? Panca kuwi tegese 5. Suda iki wis ngarani. Inggih, lajeng kersanipun. Ngene. Pancasuda kuwi jlentrehe dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok dijumplah. Nek wis dijumplah terus disuda 5 kari turah pira. Lah kuwi sing jenenge den arani sinebut itungan Pancasuda kang melu pirangan itungane wong-wong Jawa biyen. Lho nggih, lajeng kados pundi? Lah yen wis dina kelairane manten lanang karo manten wedok wis kelakon dijumplah, njur disuda 5 kok entek. Kuwi tegese kobong utawa sampyuh. Durung nganti tutuk anggone bebrayan mantene mati kabeh. Kuwi yen disuda 5 ora nyisa. Hah? Lah, yen disuda 5 kok turah siji. Kuwi jenenge pegat pati. Kuwi ya elek, kuwi ya ora becik. Sak rampunge dedaupan mantene bakal mati salah sawiji. Lah, sing paling apik, paling mening sekelining. Nah iki. Dina kelairane manten lanang manten wedok dijumplah, disuda 5 kok asile loro. Lah kuwi apik, kuwi becik. Loro kuwi tegese jodoh. Yen nyisa loro kuwi jodoh. Sok tembe mburine dipepuji, fa insyaallah bakale langgeng atut runtut nganti kaken-kaken ninen-ninen. Kuwi yen asile loro. Hah? Lah,
yen disuda 555 turahe 3 kuwi ya apik, kuwi ya becik. Sak tiba malange bakal kepenak uripe. Arep dodol bakale makmur, arep nandur bakale subur, usaha apa wae ya bakale sempulur. Nuni nggih. Lah yen disuda 5555 kok turah 4. Kuwi jenenge pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan ya pegat rejekine sak tiba nangine nyambut gawe ora ana asile ketekuk ringkel rina wengi ora nyantel apa-apa kena diarani pedaringane bocor iki. Inggih mudeng ngerti paham nggih Bapak. Lah anakmu si Pergiwa arep kok jodoke kelawan si Gatotkaca anake si Werkudara wis kok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung dereng lah dalah yo saiki jali diitung bareng-bareng si Pergiwa anakmu wadon kuwi dina kelairane apa Janaka? Anak kula pun Pergiwa lairipun punika nuwun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage lakar kasinggihan bapa. Rebo kuwi 7, Wage kuwi 4. 7 tambah 4 dadine 11. 11 ki nomere kirik. Kok yo apal kancamu kok. 11 kiri. Nek selikur cara nganjuk guyangan. Mbok nek kene jenenge apa? Lah, saiki nek dina kelairane si Gatotkaca. Gatotkaca dina kelairane apa, Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun nuwun inggih pun Tumpak Seta. Tumpak Seta inggih. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Lakar kaluhuran. Setu ki 9, Legi ki 5. 9 tambah 5 dadine 14. Ayo, saiki manten lanang, manten wedok dijumplah, ya ta? Gatotkaca kuwi 14, Pergiwa kuwi 11. 14 tambah 11 dadine 20. 20 yen disuda 5 wekasane entek kobong sampyuh bakale omah-omahe anakku si Pergiwa lawan si Gatotkaca Arjuna. Mula dipikir luwih dhisik, aja kemrungsung. Karabek anak ora kena ampiak awur-awur. Dipikir, diteliti, diunggah, didoke Janaka. Nuwun inggih Bapak. Mulat mara Sang Arjuna ismunira ririh kamanungsan tekabira mungsuh piye pikiran aku ora mengaruhi elek aku ora ngujuk-ngujuki aku ora ngicuk-ngicuki ning abang ijone lakon kintang kipuling perkara kabeh ndak balekke marang kowe. Kowe arep ora manut pun bapak monggo tetep lakonana. Rabekno Gatotkaca karo si Pergiwa. Ora apa-apa, aku ora rugi apa-apa. Ning bayangno nek wis kelakon rabi tenan, ora ana sepasar manten lanang manten wedok njur mati ngono piye? Hah? Ayo. Gagasan. Durna ki ora rugi apa-apa. Mula yen aku isih mbok anggap sudarmamu wong tuamu yen ana apa-apa ki aku paling ora singgolen, aku jawilen. Ayo. Saiki
malih apa ora pikiranmu? Oh. Bapa sanget mboten nginten menawi badhe kados mekaten kahananipun kados pundi nasibipun putra kula kekalih ingkang arsa kajatu krama bapa mula yen nenek apa-apa ki wong tuwa melu disenggol, wong tuwa ki melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa. Nanging yen ana apa-apane kaya ngene, sapa sing arep tanggung jawab kalamanto besok ana sambi kalaning marga. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Arjuna dhewe sing bakal nemtokake. Nggih. Sareng kula raos-raos ageng katresnan kula dumateng anak kula pun pergiwuh. Kula mboten saged bayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun pergiwuh. Dalah Gatotkaca gilang kewandanipun bapa. Bapa Durna margi pundi ingkang kedah kula tempuh. Aja susah hatimu ya nang lungguh kang prayoga leremno rasamu luwih dhisik. Pandita kinarya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngending gone miwang gali ingkang sareng kula gagas kanthi kandhas wonten saklebeting tias. Kula teliti kanthi permati wonten jroning ati. Kula gonta ngantos cetha dumugining nala. Pedah menapa kula dhawuhaken si Pergiwa kalian si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati. Ya pol ngetepel 7 dina lah kok. Bar 7 dina anakmu Pergiwa karo Gatotkaca bakal mati. Mula apa bae kudu dipikir luwih dhisik. Mumpung sega durung dadi bubur Janaka. Inggih. Inggih Bapa. Inggih piye? Menawi mekaten kula saged nemtokaken. Nemtokke piye Janaka? Dedhaupanipun anak kula Pergiwa dalah si Gatotkaca badhe kula wurungaken. Aku ora ngongkon lho.
Aku ora mengaruh-maruhi lho. Aku ora ngicuk-ngicuk rasamu. Ning kabeh tak balekke nyang kowe. Engko dikira aku mengaruhi nyang kowe. Mboten. Kabeh pojok plereting perkara Janaka sing nemtokke. Inggih. Aku ora mengaruhi lho Arjuna. Aku mau mung kandha ngelmu Jawa sing jenenge Pancasuda. Nanging kabeh keputusan kuwi balik marang jeneng sira Janaka. Sampun madhep mantep ingkang dados raos kawula. Luwung kula wurungaken dedhaupanipun putra kula kekalih tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng. Ya, pancene kudu kaya mangkono. Nanging Bapa Durna, piye? Isih ana masalah apa? Janaka menika gadah damel kantun sekawan dasa dinten melih. Ulem utawi undangan sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel wurung menapa mboten kucem asmanipun Kang Putra Madukara. Kabeh kuwi kena disikapi Janaka. Aja mopo rasamu. Kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa, dilanjut wae, monggo. Lho, lajeng ning mantene lanang disalini. Ana? Kowe arep duwe gawe mantu, manten tetep jalan, monggo. Ning mantene lanang genteni. Lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapak? Aku duwe jago. Yen iki mengko mbok rabekke karo anakmu si Pergiwa kanthi hitungan Pancasuda asile bisa temonjo. Jagoku ora ana liya ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putranata ing Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara ki dina kelairane Kemis Kliwon, ngono. Kemis Kliwon. Kemis ki 8, Kliwon ya 8. 8 tambah 8 dadine 16. 16 jumlahke karo dina kelairane Pergiwa 11, 16 tambah 11 dadine 17. 17 yen disuda 555 turah loro. Ora jodoh ya. Piye? Manut wong tuwek iki penak-penak uripmu. Menawi mekaten kula sanget condong kang sarta rumajang menawi anak kula pun Pergiwa Jinatukrama kaliyan si Lesmana Mandrakumara. Kuwi tenan. Nuwun inggih Bapak. Yen ana brontake anakmu si Pergiwa, kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab. Ya, yen pancen kowe mangkono, sineksenan bumi langit. Janaka tetep bakal duwe gawe. Ning mantene ya kuwi si Pergiwa Kang Jinatukrama dening Lesmana Mandrakumara. Lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kata samyona harga wonten dwirada mekta
pedhot king wantilan kudu tilar pandengan lagi cokang lagyo wawan pangandikan kasaru gegering Jawi labet pisowananira satriya Randu Gumbala Aradyan Antasena repepeh gawe cingak kang sami mulat mangkya darat jateng praja kawuryan wus sonya ruri rurah tangrehing ukara karana tanpa palupi asilar tilas tuti oh iku saknyatane kanjeng seret winangun mongker monaluri rinem muni rinangga kerongan merasa kami Hanjrah kang puspitorum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas
donya maweh rarasraning driya yen ora sisip panduluku iki ndak sawang kaya ponakanku si Antasena padha becik sak tekamono Madukara. Antasena, iya paman, sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa. Nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune Antasena. Bektiku katur ya paman. Iya Antasena, banget panarimaning pun paman, ora liwat pangestuku wae tampanana ya Antasena. Dalem pangestune pun paman ditampani. Iya paman. Ya wis ndak tampa agawe bungah sajroning manah. Lah banjur tekane Antasena karo sapa? Karo Siwa Anoman lan Kakang Antarja. Ora melu mlebu, ndak kok paman. Lagi gayeng jagongan ning njaba sajake. Iya. Lah banjur duwe sedya kang endi? Dene kowe Antasena prapta ana Madukara kene. Pitung wis dadi. 40 dina meneh ora suwe Madukara kene bakal rupian-rupian duwe gawe mantu. Ora ngono to, Paman? Iya. Bener kandhamu. Lah banjur ngene, adicara dedaupan aning Madukara kene bakal kagelar kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhat. Rak ngono to Paman? Iya Antasena. Lah iki ngene, aku mung dapur utusan, Antasena ki mung dikongkon. Aku dikongkon karo Rama Kyai Werkudara. Babakan saking hiburan kabudayan kang maneka warna, Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke wragat. Merga dawuh Rama Kyai Werkudara perkara wragat wis dicukupi ro omah kidul ngono. Ngono Antasena. Ya Paman. Dadi Paman Janaka ora usah dadak repot. Ora usah dadak repot mikir sing piye-piye. Bakune kabeh wis ditanggung kelawan pihak Njodipati Kinarya Gangsaring Adiyacara. Ngono Antasena. Iya Paman. Wis Paman. Kuwi wae sing arep ndak andharake. Ana klera-kleruku anggone Antasena matur, aku njaluk pangapura ya Paman. Antasena, piye? Babakan adicara rupian-rupian kabudayan kang maneka warna tinemu mburi. Nanging pamanmu bakal kandha sing luwih wigati marang jeneng sira Antasena. Lho, babakan apa Paman? Kok sajak nyala wadi? Rada maju lungguhmu Antasena.
kagiat risang kabeh rango ore rangkul kinempit kehempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang adi ya si tukang ngenes ing tias piye paman mapan kebeneran kowe Antasena teka ana Madukara kene tegese ora susah ndadak Janaka marak ana Njodipati perkara nanggap wayang dudu perkara campur sari dudu lho lah perkara apa ngene Antasena kowe baliya ana ing Njodipati matura kelawan bapakmu Werkudara Kalamunta dina sak mengko dedhaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Pregiwa bakal ndak wurungake piye aja guyon iki petung tuwa aja nggo dolanan paman petung wis gumathok dina wis dadi aja nggo dolanan perkara ngene iki aku ora guyon Antasena Angudari tiasarari Wutarawati rawat wawati Wadi lamun kaunihingan Paman Janaka aja guyon babakan rembug tuwa dina wis gumathok aja nggo dolanan Antasena kapan pamanmu iki tau golek rembug tuwa dinggo dolanan babakan wigati dinggo gojekan pun paman iki matur witing klapa sak lugune aku ora lila yen anakku si Pregiwa dirabi kelawan kakangmu Gatotkaca lho kok sik to kamangka biyen ki rembug wis cocok petung wis gumathok kakang Gatot lan Mbak Yu Pregiwa uga wis ditali nganggo tembung lamaran ngono lah kok saiki malih grembyang ki jalarane apa? Penyebabe apa? Eling lho paman, sampeyan kuwi satriya. Sipating satriya mono lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kok iso batal ki apa penyebabe ana wedhus loro ning mburiku iki? Hah? Yen wedhus loro iki sing dadi penyebab batale arabine Kakang Gatot karo Mbak Yu Pregiwa, wedhus loro mburi tak blehe saiki, ngono. Hah? Ning jero kok hawane sumuk. Ak golek angin ning jaba sik. Pecundang. Dudu perkara Bapa Panembahan Begawan Durna, dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya, perkarane iki sapa? Perkarane sapa? Perkarane apa? Krana aku ngeman kelawan si Gatotkaca lan Pregiwa. Lho, lah yen pancen ngeman ki ora ngono kuwi cak-cakane, Paman. Ngono? Ha wong bocah loro ki wis padha senenge lho, ha? Rina wengi kluntrang ngalor ngidul ya wong loro boncengan lho. Hah? Wis padha manunggal cipta rasa budi kelawan karsane, lah kok malah arep diwurungke ki nganggo rumus sing kepiye? Hah? Kowe iki bocah enom, kowe iki bocah
lagi wingi sore durung ilang pupuk lempuyangmu ora mudeng babakan etungan kang diarani etungan Pancasuda. Pancasuda ki panganan apa? Musik to. Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumplah kelawan dina kelairane manten wedok banjur disuda 555 nyatane bareng dijumplah tenan terus disuda 55 entek ora nyisa. Kamangka yen entek ora nyisa kuwi kena sinebut kobong utawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakal nemahi pepati. Iki sing dadi gondelaning pamanmu anggone kukuh baguh bakal gagalake mantenane kakangmu Gatotkaca kelawan Si Pregiwa. Lho, kok sik to? Kuwi lak etungan cara mbiyen. Hitungan ngono kuwi kanggone sing percaya, sing ora percaya ndak apa-apa, ngono lho. Lah yen Paman Janaka percaya kenang apa ora paring dawuh babakan Pancasuda iki biyen-biyen, bareng saiki undangan wis sumebar lagi ngrembug babakan Pancasuda. Sapa sing duduhake hitungan Pancasuda iki marang Paman Janaka, Sapa sing duduhi hitungan Pancasuda iki karo Paman Janaka tak geceke ndase. Dudu aku lho, dudu aku. Dudu aku, suwer dudu aku. Aku no rene arep nyumbang kok. Aku arep becek. Lah sing kandha sapa? Aku dhewe Antasena. Kok nembe dawuh saiki ngerti tekan endi? Primbon Mbah Gogel. Ini lho Paman, ngene. Kabeh ki ana paribasan. Ora usah nganggo paribasan. Cekak cukupe Balyana Jodipati matura kelawan bapakmu Werkudara mbok menawa dedhaupane kakangmu Gatotkaca lan anakku Pregiwa ndak wurungake. Wis tak titeni. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana kurawane, kuwi mesti geger, kuwi mesti gawe kisruh. Kurawa mesti gawe wisa supaya ana timbuling ngrubeda. Lekna mripatmu jerengen gobokmu. Sajroning Kakang Gatut arep-arep iki Antasena, adine lanang sing dadi ketua panitiane, ngono. Rawe-rawe rantas malang-malang putung ora metung tuwa nom waton gawe kliliping laku gecek ndase modar. Depate waduh musik ta. Aku iki ora melu njlentrehke Pancasuda, malah aku sing digecek iki lho. Ora apa-apa Dipate. Dianggep latihan fisik. Oh, celeh ngasu tenan.
Kakang Durna, piye? Iki wis cetha ngigla kang tanpa warana yen Antasena dadi kliliping Kurawa. Purbawasesa ndak pasrahke marang Dik Patih. Janaka, kula wonten dawuh Bapa Panemban. ndak kira wis cukup anggone pasatemon kiki. Sapejagong ana Madukara kene. Nuwun inggih Bapa. Sing baku rembug wis ketemu. Pun Bapa bakal bali ana Praja Ngastina luwih dhisik paring pekabaran marang anak angger Duryudana babakan tata-tata dedaupane Si Lesmana Mandrakumara lan putrimu Genduk Pergiwa. Nuwun inggih Bapa ngestokaken dawuh. Dik Patih, Piye Kakang Wakni Gondel Sukalima? wedange ndang dintekke, Dik. Ayo enggal bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resi. Pun Bapak bali maring Praja Ngastina ya Janaka. Nderekaken alampahipun Kanjeng Guru. Muga-muga sedya kang becik, niat kang apik, ora ana sambikala apa wae kang bakal ngalang-alangi sediane awake dhewe iki Janaka. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Koro kadosipun badhe wonten pasulayan ingkang dipun damel gidhuhing swasana punika. Kados pundi Raden? Kakang Patih Surata, gedhekna rasa kawaspadanmu. Madukara jagang ana sing jero, beteng ana sing kandel. Luwih dhisik aku bakal meminta mring Sing Gusti supaya perkara iki enggal antuk acara pepadang. Nuwun inggih. Kalilan nyuwun pamit Raden. Nuwun inggih. Amit madhal masilan pun Patih Surata aja ninggal duga lan prayoga Kakang Patih. Kandhanya sekar kehadung. Kambang menung esmu arung ngoyot-ngoyotan kaki kusuma ngambang sumabur ring kocok.
Papan sinden berdiri. Lampu murup. Sukar sakit jinakan Pamong mitra pinatal siang kakak hasil ikan halal tekan kanen ning langgeng Yo, langgeng seru. Tiga kali Mas Aryo. Sukar sakit jinakan Pamong mitra pinacal siadang kakek rezeki kang halal tekan Pindah Jaipong Mas. Yo. Salam hangat ring teman anyar muga-muga tansah atur rukun sanyata nembus batu kepara wis ketut tansah dinaken aduh sukar sakit dinaken pamong mitra winungsal siadang kakek tenan ingkang lelarekan kakek Matur nuwun. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du no. Nganggo leren, nganggo ambekan sawetara ya no. Ngono ya Mak. Ya. Mergo apa-apa ki yen kemrungsu ngangsa dadine ora apik, dadine ora becik, ngono ya ya. Ya. Sadurunge matur sing akeh-akeh lan lagu tetembangan sing maneka warna. Kaping pisan ndak aturake ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung sujud syukur. Ngaturake panuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono. Heeh, iya. Sebabe ingkang wis paring malimbar keberkahan, kenikmatan becik, kenikmatan lahir kang sarta kenikmatan batin, wujude kesehatan. Oh, ngono. Heeh. Mokal tanpa nikmating pangeran, ya. Awake dhewe kabeh bisa kumpul ana ing kene. Heeh.
bisa lek-lekan bareng tirakatan bareng memuji bareng ana ing kene tanpa nikmating pangeran tidak akan mungkin no. Oh iya mak iya iya saiki aku bakal takon karo Biyung takon babakan apa no iki ngene iki padha kumpul seneng-seneng tirakatan lek-lekan bareng katone seneng-seneng ning iki wujuding tirakat wujuding dedonga ing lair rangudi karya ing batin nangesti Gusti iki janjane acara apa adicara apa pahargyan apa mak ngene no ya piye Yung iki acarane ya kuwi ora ana liya kejaba mung ya kuwi dedaupane pinanganten oh mantenan sing dimantenke sapa iki yen ora kleru ya kuwi sedulurku Mbak Anggun Safitri ingkang dhaup kelawan Mas Edi Pramono. Oh ngono. Iya ya Mak iya. Mbak Anggun Safitri ya kuwi putrine ya kuwi Bapak Mulyono kang sarta Ibu Kasni. Oh, saka kene. Saka Dukuh Peting, Desa Kutukan, Kecamatan Randu Blatung. Laladan Bluro. Iya ya Mak. Mas Edi Pramono kuwi putrane Bapak almarhum Pak Sukran kelawan Ibu Parati saka Dukuh Kedung Tuban. Oh, Kecamatan Kedung Tuban. Oh iya ya Mak. Wis kelakon dirupian-rupianke. Mula awake dhewe wajib mengucapkan terima kasih yang banyak ngaturke panuwun kang tanpa upama. Ya kuwi konjuk dumateng ingkang winengku kinurmatan Bapak Mulyono kelawan Ibu Kasni ingkang kagungan damel. Ya kuwi sing ngundang awake dhewe sakanca marak mangarsa ana ing Peting Kutukan Randu Blatung kene. Oh, ngono ya, Mak. Iya Yung iya. Budal saka Nganjuk bubar ngasar tekan kene mau jam magrib no. Oh, magrib. Alhamdulillah iso nyambung tali paseduluran silaturahmi karo para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Iya ya. Sowan komplit iki piye? Iki sowan komplit saka plat AG Astabrata Group. Wah ya. Iya, sowan ning kene ya njembarke serawung no. Oh, njembarke serawung. Karo dene wong sapa sing gelem serawung ki ya bakale berkah kok, Nduk. Oh, ngono bakale berkah. Dasare iki ana, dasare apa? Dasare iki ya sasine sasi ruwah. Oh, iki sasi sing becik, sasi sing apik kanggone wong tirakatan. Tirakatane wong Jawa ki nak siji melek ya to, loro luwe. Oh, ngono. Milih salah siji yen ora kuat melek ya luwe ya. Oh, ngono. Ruwah ki saka darwa dasake ngluru arwah. Iki apik digundungake para-para pepunden kang musumare no. Oh ngono ya Mak. Mergo sedelo maneh wis memasuki bulan Ramadan. Bulan yang penuh berkah dan maghfirah. Betul? Jenenge wae poso. Poso no. Ya. Yen mau ruwah iki mau ngluru arwah. Lah yen poso ki pos ki mandeg. Oh ngono. So ki rasa. Dadi anak sajroning wulan Ramadan, sajroning wulan poso ki ora mung ngempet luwe, ya to. Kang sarta ngempet ngelak ning ya disuda kelakuan-kelakuan kang sarta tumindak-tumindak sing kurang becik. Oh, ngono. Iri drengki serei ngrasani tanggane. Oh iya, iki disuda. Oh, ngono. Gunane apa? Ngempet luwe, ngempet ngelak.
yen isih ngrasani, yen isih dengki, ayo, iki ora ana paedahe, malah sing dientuk nggur luwe karo ngelak tok. Oh, ngono, ora entuk no. Wah iya, ngeposke rasa. Heeh. Jenenge wae poso apa-apa sing nafsu sing bersifate keduniawian. Heeh. Iki disingkiri sawetara. Ora suwe subuh nganti magrib. Lah iya. Heeh, lah iya. Mangan ora entuk, ngombe ora entuk, iya. Ngrasani ora entuk, dengki ora entuk, sing wis bebojoan ya ora entuk, tutung gentang tongdet. Oh iya, dilereni sik. Lah iya. Kecuali nek Mas Edi Pramono karo Mbak Anggun Safitri ki buka, lah monggo. Buka nek wis buka ki bebas. Lah iya. Iya Mak iya. Heeh. Lek-lekan tirakatan derek memuji ya kuwi pinanganten kekalih. Heeh. Wujude tirakatan ya kuwi ditanggapke wayang. Ya kuwi karo Bapak Mulyono, Kang Sarto, Ibu Kasni. Heeh. Dasare wis cocok yen tirakatan melek sewengi muput iki hiburane wayang iki wis cocok, wis matuk. Merga wayang kuwi penuh dengan filosofi, ora mung tontonan nanging juga terkandung di dalamnya tuntunan Kang Sarto, tatanan kehidupan. Oh, ngono ya, Mak. Tuntunan lan tatanan. Ayo. Contone ya sing becik, sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Oh, cerita wayang dalam semalam iki nak sakjane amar makruf nahi mungkar. Apa kuwi? Amar tindakno, makruf kabecikan, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Wah, iya ya Mak iya. Iya. Tur karo dene cak-cakan wayang dalam pagelaran semalam suntuk ki mesti ana filosofine, mesti ana artine, mesti ana maknane. Contone aku tahu diwenehi kawruh karo salah satu pengajar dosen pedalangan sing empu ya kuwi Pak Hali, dalang Mangkunegaran. Ayo. Kuwi iki nek patet 6 wayang awal jam udakara jam 09.00 nganti jam 1 kayane tancepe mesti ngiwa. Heeh, iki cara Mangkunegaran. Cara Mangkunegaran ngiwa patet 6. Ngiwa ki tegese apa? Wong urip nek isih enom ki mesti tindakane mesti cocok nglakoni barang pangiwa. Oh, mergo isih gedhe nafsune. Oh iya Mak. Lah yen wis umur cukup, umur 40 ning wayang ki patete 9. Patet 9. Ki gunungane nengah. Oh ngono, tegese nengah kudu jejeg adek-adeke, kudu jejeg prinsipe, ora kena menggok ngiwa, ora kena menggok nengen. Oh, apa meneh? Ya kuwi Mas Edi Pramono kelawan Mbak Yuku Anggun Safitri iki anggone wis membangun bahtera rumah tangga. Bangun ya kuwi nindake gapuraning bebrayan iki yen wis palakrama kudu tetek atine tatak sing dadi landesane Kang Sarto wewatone urip saben dinane. Oh iya Mak. Yen wis bar patet 6, patet 9 terus patete manyura yen cara ngendikane Pak Hali tancepe nengen ki apa? Wong saya sepuh umure kuwi kudu nindake ya kuwi babakan panengen, ngibadahi saya dikencengi, sing bersifat maksiat kudu disuda. Oh, ngono. Dadi kabeh ana filosofine. No. Iki lagi mung sak kayon durung liyane. Lah iya Mak iya ngestokake dawuhmu. Wah, luar biasa. Dasare awake dhewe ning kene iki ngraketke paseduluran. Kanjeng Nabi wis nate paring dawuh, sapa sok sing seneng nyambung tali paseduluran jembarke marang serawung bakal ditambah umure, ditambah rezekine. Allahumma amin. Wah iya Mak ngestokake dawuhmu. Wah luar biasa. Pak Mulyono karo Ibu Kasni. Wah iya.
wong liya manjing dadi sedulur iki ya ngene iki no. Oh ngono. Heeh. Pak Mulyana karo Ibu Kasni, heeh. Wis kaya sedulur dhewe. Kaya sedulur dhewe. Buktine apa? Buktine kaya sedulur dhewe iki apa? Telepon karo pihak manajemen sanggar. Bukti nyata ya kuwi Pak Mulyana kelawan Ibu Kasni kuwi sedulure dhewe. Heeh. Pas petung perkara iki, jantenan ngenyange, Nduk. Heeh, ora apa-apa, harga perkenalan. Lah iya, ora apa-apa, Nak. Wong jenenge wae seni tradisi, kuwi sifate luwes, sifate lentur. Oh ngono, heeh. Ana unen-unen seni iki yen dituku larang, ning yen diwehke murah. Wah iya ngestokake dawuhmu. Uga aku sowan marak mangarsa ana ing laladan Blura. Heeh. Iki uga aku uluk salam, heeh. Uluk salam ya kuwi dumateng pepunden-pepunden dalang ingkang wonten laladan mriki dan sekitarnya. Wah, ngono ya, Mak. Dadi etikane seorang seniman ketika memasuki wilayah bukan kabupaten atau kotanya ki uluk salam. Oh ngono, nderek nempel kamardikanipun. Wah iya, Mak. Dalang-dalang lokal mriki nggih sae-sae. Pak wonten Pak Muda Sutarno saking Menden. Wah iya. Pak Dalang Heri saking Randu Blatung, mahasiswa Handoyo. Kalih Dik Zamroni saking Kutukan. Wah iya Mak. Ya karo pitepangan karo sungkem-sungkem karo para pepunden kang mapan ana ing laladan kene sak kukuban. Iya Mak, iya. Niate golek dulur no, ora golek apa-apa. Iya. Wujuding duit kuwi mung bonus, ning nek seduluran kuwi selawase. Wah iya Mak. Dulur, aku rene sak rombongan niat golek dulur, ora arep golek musuh. Oh ngono. Tembunge golek dulur 1000 kuwi kurang, musuh siji kakean. Wah iya Mak. Nek trimo golek musuh ora usah dadak ning Blura, nganjuk musuh pirang-pirang. Lah iya, ora usah dadak leren ning Blura. Contone ning elek, maratuwamu turu uyuwana ndase. Nak dadi musuh. Mula niate seduluran karaben berkah. Amin. Tindingane Mbah ya. Didongakne temanten kekarone. Muga-muga pinanganten kekalih nggih Mbak Yu kula anggun sawitri kalih Kang Mas kula Edi Pramono antuka wahyuning jodoh bisa dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fid dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Simpang 5 Ria lapangan Pancasila Semarang ngumandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gede atine ing jawatan wis regem ambangun jero kutha saking desa ngadesa saben dina minaya simpang 5 pikuna upacara kaperluan umum simpang 5 Ria ing kutha Semarang.
Swasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis andangun jero kutha mati desa ngadesa saben dina minaya sing panglima piguna upacara sekali lagi Mas Aryo simpang lima ria ing kutha Semarang instrumen Swasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis rempeng ambangun jero kutha lan desa ngadesa saben dina pinulya sing panglima piguna upacara kaperluan umum sing Geropak Mas Aryo penontonnya akeh mbludak kaya ngene no. Wah iya. Kamangka para sarjana ingkang sujaning budi wis maringake dawuh pituture piye? Dongane ya kuwi wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Wah iya. Heeh. Dadi iki sing kepareng ngrawuh pirang-pirang durung sing monitor lumantar live streaming paring donga muga-muga Mbak Ayu Anggun Safitri lan Mas Edi Pramono ayem tentrem anggone membangun bahtera rumah tangga. Wah iya. Maaf. Sadurunge aku munggah ana panggung kene iki mau, iya. Aku diparingi pesen karo ya kuwi salah sawijining pepunden ya kuwi untuk menyampaikan ular-ular kagem ingkang winengku kinurmatan pinanganten kekalih ya kuwi Mbak Yu Anggun Safitri lan Mas Edi Pramono. Oh ngono. Heeh. Ular-ulare piyelinge sing mbok tampa saka pepunden mawono ing ngisor panggung piye? Ya kuwi sirikane wong omah-omah sing aja nganti dilakoni ya nok. Oh ngono. Heeh. Ana 10 sirikan sing ora kena dilakoni anggone yen wis nempuh bebrayaning urip apa wae yung. Siji ya kuwi aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Heeh, maknane kudu saling menghargai perasaan kang sarta atining pasangan. Oh iya. Ingang angka loro aja gedhekke sujana kang tanpa panaliti. Oh ngono. Dadi aja sujanan yen ora ana buktine. Heeh. Kabeh kudu dirembuk, ana rembuk dirembuk, ana gunem dipecahkan bebarengan ya mak. Angka 3, angka 3 ya kuwi aja gampang nyalahke. Aja gampang nyalahke. Heeh. Sak banjure aja sungkan lan pekewuh mergo 90% orang yang sudah menikah kuwi 90% adalah komunikasi. Dadi komunikasi iki penting. Heeh. Aja sungkan lan pekewuh. Heeh. Sak banjure apa anane? Heeh. Dadi aja di anak-anake nok. Oh ngono. Heeh. Iya. Sak banjure ya kuwi aja gampang muring.
Oh, ngono ya, Mak. Kaya sing biyung kandhake mau ngarep. Heeh. Dadi ana masalah dipecahkan berdua. Heeh. Lah sak banjure apa biyung sirikane wong omah-omah? Sak banjure ya kuwi aja lelamisan no. Aja lelamisan. Heeh. Aja dikulinake mbujuk. Kabeh kudu matur apa anane. Oh iya. Heeh, iya. Sak banjure ya kuwi kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Gelem ora gelem wong yen wis menikah kuwi kena diarani wong dewasa. Dewasa jiwane, dewasa pikire. Iya. Sak banjure aja nyepelekke perkara. Oh ngono. Heeh, ning ya aja gawe-gawe perkara gedhe dicilikke, perkara cilik diilangke. Oh iya, iya. Sak banjure angka 10 ya kuwi aja ana campuh tangan saka wong liya. Oh ngono. Heeh. Wis berkomitmen berdua ya kuwi yen ana masalah kudu dirampungi wong loro, mengko mundhak dadi padudan yen wong jaba melu ngrampungi perkara. Oh, nggih yung. Kaya lakon sing kagelar iki mau, ya toh Raden Gatotkaca Dewi Pergiwa. Merga ana campur tangan saka urusane wong liya. Oh iya. Ora lidok wong liya mau duwe pamrih. Oh iya, iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki uga awake dhewe disengkuyung kelawan dulur-dulur WMC Wayang Mania Community. Heeh. Dengan slogan siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, heeh. Dadi ora fanatik ya. Dadi kanca-kanca dulur-dulur WMC iki mau arep ndalang arep nonton mirsani dalang sapa wae no problem. Tur uga duwe sangu dhewe-dhewe. Arep nonton dalang A, aku arep delok ikine. Aku arep nonton dalang B, aku arep delok ikine. Kuwi dadi ora menyebabkan berdondina. Oh, nggih, Yung. Luar biasa. Pagelaran malam ini juga disiarkan monitor live streaming Joko Channel Asta Brata Media. Dadi sing ora kepareng rawuh, ora saged rawuh ana ing lokasi, saged memantau lumantar live streaming Asta Brata Media. Wah iya, iya Mong, iya. Iki pagelaran awake dhewe sowan marak mangarsa ana ing Peting Kutukan Randu Blatung ora ijen. Iki uga ana pemeriahe. Oh iya, heeh. Sing dianti-anti wis dadi bukti, heeh. Sing ditunggu-tunggu kudu lumaku, nggih. Sapa adikku wedok ya kuwi Niken Salindri kang mijil saka Kota Tahu. Kediri punya. Heeh. Iki ikut memeriahkan pagelaran pagelaran wayang pada malam hari ini. Wah iya Mak. Di Jumeneng kareben saya gayeng saya regeng swasana ing bengi iki. Monggo Dik Niken Salindri Jumeneng ing pepanggungan sepote. Yuk, monggo. Ya. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu Mas Akbar. Nggih. Ye, kita bisa ketemu lagi kawan. Iya, Apa kabar? Kabar baik, apa kabar juga? Aku juga baik. Wadah. Kok semakin muda sih? Masa toh? Makin kurus loh sampean ki. Apa nggih? Jadi mikir apa-apa. Yo mikir niki mikir sapa? Yo kuliah semester akhir kan pikirane banter gitu. Oh ngono, perasaan wong-wong kuliah kan malah tansaya lemu loh. Sampeyan tansaya kurui gak mungkin lek mikir kuliah tok. Lah mikir apa? Mikir apa? Jujur ae lo mikir apa? Kita ayo mikirkan diriku tuh.
Ayo. Nggih, niki ketemu kita di Blora. Di Blora desane Dukuh Peting Kutukan. Kutukan. Randu Blatung. Nggih. Randu Blatung. Nggih. Randu Blatung Blora nggih. Nggih. Nggih, dalam rangka pernikahannya Mbak Anggun dan juga Mas Adi. Edi Pramono. Oh, Mas Edi. Nggih. Didoakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Nggih. Pernikahan itu adalah pahala yang sangat luar biasa, Mas Akbar. Amin. Nggih, Mbak Anggun juga harus setia nuruti karepe Mas Edi. Nah, itu sudah swarga, Mas. Heeh. Sing ngendi to ki jane mantene ki? Yang Mbak Anggun pundi? Bubuk. Ya Allah ditanggapne babuk. Gak kuat. Malam pertama ini apa, Bu? Banter lek omong. Masa Kan malah penasaran. masa ditanggapne wayang kok mantene malah wayangan dhewe ning jero. Ya. Ayo Mas ndelok Mas. Rumangsaku kok. Nggih, lho iki sampeyan iki ditunggu-tunggu lho Dik karo para warga masyarakat ning kene. Wis dianti-anti lama. Ya to lho sing mirsani uga wah banyak nggih to. Oh nggih, alhamdulillah sing mirsani kuwata sanget niki wonten sing muda-muda, ada yang tua-tua. Komplit. Nggih. Komplit tuku kara ning ditambah ditadai tampah. Apa kuwi? Warga Blora mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Tuku kara kejeglong sumur. Apa kuwi? Warga Blora mugi-mugi panjang umur. Amin. Ayo sampean tuku apa? Tuku kara. Tuku kara. Lah kok melok-melok ora oleh, melok-melok ki ra duwe inisiatif dhewe. Ora tuku kara. Karane iki lho aja. Oh iya. Ayo mikir dhewe. Heeh. Masa muda Nah, adowi pepeteng. Wah. Warga Blora meteng bareng ya. Kok ngono to ya aja. Bukan Orang bayine iki lho sing maksudnya ndongakne ning panganten muga-muga ndang diberi cepat momongan. Amin. Ya ta. Nggih. Dari warga Blora teko penganten bareng ki lho. Maksudnya salah satunya yaitu Mbak Anggun ya Oh, dan ngono. Mas Edi Pramono. Iya. Begitu Dik Niken Salindri. Iya. Wah, luar biasa. Kamangka aku mau krungu-krungu Dik Niken Salindri siang tadi tanggapan kita Nggih. teng Laladan pundi Dik? Di Boyolali. Lho Boyolali tekan kene iki adoh nggih to? Mboten. Pirang jam? 5 menit. Kuwi 5 menit numpak buruk apa piye kok? Tak tinggal bubuk. Oke. Lah Boyolali bot-bote campur sari, Dik. Nggih, campur sari. Campur sari bengine melu ngregengke kahanan ning kene. Ah ya luar biasa ya ta. Alhamdulillah Mas Dalang. Nggih. Saiki ayo aku kepengin sampeyan nembang Napa? Tembange monggo kersa ning sak bawane katur spesial untuk pengantin berdua. Oh, mengaten. Ayo no Mungkin wonten langgam-langgaman. pamundutan napa? Mardika riyin. Oh, Mardika riyen. Mardika riyin bawa apa sing madhep mantep dispesialkan diperuntukkan untuk pengantin berdua. Iya. Sampeyan teko kene mau jam pira? Ndungaren takon. Duh takon no arep. Tekan kene jam pira? Teko kene iki mau jam pira ya? Jam 10. Setengah 10. Oh. Ya sing kagungan damel. Pak Mulyono karo Ibu Kasni kuwi nganggep aku ki kaya dulur dhewe. Buktine enek, Dik. Pundi? Buktine enek. Buktine napa? Buktine wis nganggep dulur dhewe. Aku mau salin macak dalang. Heeh. Iki ning kandang sapi. Kok ning kandang sapi Lah kok? nek daleme Pak niku mau digo transit, wau ngguri aku salin ning ngono kandang sapi gitu. Wow. Oh, dadi suwalin beskapan ngono. Lah ya persis no sampean. Iki acarane pernikahan ya to. Sampeyan ngerti apa ora? Bedane sapi sing wis kawin karo urung kawin. Iki beda. Sapi sing wis kawin ambek sing urung kawin. Heeh. Beda. Apa ya beda? Apa bedane iki? Bedane iki suarane. Kok iso? Sapi sing rung kawin, Heeh. iki suarane moh. Ngono to. Lek sing Moh. wis, Sing wis kawin neh. Sampeyan yo ngerti to, Mas? Ngerti tak Wis tiliki. tau kawin mbek sapi ya? Hei. Tak kira. Mas Akbar ya lucu loh, delok entek banyolane sapi kok kawin bareng ki lho.
Lah ya gemes lho aku ki mbek dirimu ki. Nek karo sapi karo kawin karo sapi anu klambine nggo cincing tok. Cah cilik. Saya ngerti bedane kucing wis kawin ambek sing urung. Apa kuwi? Lek kucing sing urung kawin ka to? Ngunine meow ngono ya ta? Heeh. Sing wis mau. Ya padha karo sapi kuwi. Oh, sapi tunggale sapi mau to, Pak. Heeh. Kok sewengi kok sing dibasur departemen perkawinan Mas aku. Ayo bawa. Monggo pelok, slindro apa barang. Campur mawon. Waduh. Ayo. Seliramu Dik Niken Salindri saya akeh kegiatan kudu saya sregep menjaga kesehatan. Nggih, Mas. Mergo seniman kini wis ketompo, yen wis laris ki sing paling angel kuwi menjaga kesehatan. Nggih, leres. Nah, kudu dijaga. Wes sakniki mboten teratur kok mame. Ya makane kudu teratur. Tidur ya kudu teratur ngono ta. Terus Nggih enek sing merhatekne lho Mas ngarai Mas. waduh. Aku gak sampean perhatekne to. Ada. Aja menggoda imanku lho kamu. Iman kuat, Imron sing ora kuat. Nah ya. Ayo. Ayo. Tangis kang Iki jane acarane iki ada dua loh, Dik. Napa? Acara malam ini ada dua sebenarnya. Ada acara apa lagi? Selain pernikahannya Mbak Anggun Safitri dan Mas Edi Pramono, Nggih. iki uga peresmian. Peresmian apa Mas? Peresmian wit gedang gitu. Oh sampean iki. Lah iya. Untala tak untal. Asa mengono-ngono wit gedang lah ya. Ya Pak, ora melu nanggap kayak cerewet ya. Iya. Ya. Tak pilih dunya akhirat
Ya Allah. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Allah, alhamdulillah nutut loh Mas. Ya. Ki pun rampung bawane. Napa? Bawane sampun rampung. Sampun. Gong. Gong. Ditibake langgam menapa Dik niki? Ngenteni Mas Ngenteni Mas oke ya. Langsung buka celuk mawon ya. Monggo. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madane wahyu janji metan sesumipun jroning kalbu dah kusuma pabojanku tak jaluk citra janji dah kang mas sirawang merati amang sirat dadi ati rina wangi aku tansah anganteni Wis. Muga tetep tansah sumanding katya sampi bagus lancir kuning. Ya. Yuk dilanjut. Kledang kae takon pranyata janjine datan citra gelang alit mangut bisa sak umpama aja lali kalih Katur dumateng sedulur WMC Wayang Mania Community mugi tembang menika saged dados jampining saya. Yuk. aku nganteni tekamu kaya nganteni madane wahyu janji metan sesumipun jroning
nganteni sampun katur kunjuk pinanganten berdua. Iya. Lah ini ki sik aja lenggah dhisik, Dik. Niki Mas aku ki minimal 10 lagu gini. Wah, iya. Ayam spesial kok. Iki Pak Mulyono karo Ibu Kasni sih lenggah napa mboten? Heeh. Bapak sinten? Pak sing kagungan damel. Lah nggih Bapak sinten? Pak Mulyono. Pak Mulyono kalian Ibu Mulyono. Masih kepareng lenggah napa? Mosok padha bubuke. Iya. Terus engko mulai piye lek padha bubuke nggugah ya sungkan yo to Mas. Iya. Tasih lenggah napa mboten, Pak? Heeh. Nggih. Tasih. Mumpung iki acarane iki ya langka ya to iso saged ngrawuhaken wayangan. Lah iki nek kepareng karenane penggalih katuran minggah wonten ing panggung. Kersa minggah napa mboten? Ayo, nek mboten kula peksa lho. Nggih. Ayo munggah no. Dienggo kenangan kok. Monggo Bapak Mulyono kalian Ibu. Monggo dienggo kenangan kok. Nggih, dienggo kenangan. Munggah mawon mboten napa-napa. Ditambahi nyanyi nggih. Sae tambahi nyangoni malah sae pindho. Monggo Bapak. Monggo Pak Mulyono, Ibu Kasni.